nganti gemrobyos sabab apa mak? Wah ya sesasi karo tengah sasi luwih ding leren ora mayang ya rada nucak-nucak ora mung cangike ya mak ya kabeh kanca-kanca ya pancen nek kanca-kanca pengrawit ki kesel kabeh nduk kok kesel lah coba to mambengi nderekke pepundhene dhewe ngendut Bapa Manto awan mau isih nabuh wiwit jam 6:30 isuk nganti 6:30 bengi kuwi gek tanggapan apa lho mak iki nabuhi lomba dalang bocah karo dalang remaja ngono iya nduk ora ana tembung kang pertitis kejaba ayo luwih dhisik ngunjukake rasa syukur marang ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala Gusti kang meruping dumadi dene nganti kelungguhan iki aku kowe lan kabeh para pepunden utamane Ibu Kepala Desa Ibu Sutini lan kabeh para perangkat lan lembaga desa ing Wringin Anom Kecamatan Sambit kene isih ana kahanan kang rahayu widodone ing sambikala iya mak iya mula ngunjukake syukur marang Gusti pengangkah muga Gusti nambah kabeh kanikmatan kang wis ditampa iki mau nduk amin Allahumma amin ki hajate apa to mak kaya padatan desa Wringin Anom ku yen to dina Jumuah sing keri dhewe sakjroning sasi Sela kuwi nganakake ritual bersih desa iya tradisi budaya nindakake wayang kulit sewengi utuh banjur diterusake Murwakala ngono ya nduk ngono ya mak iya mbokmu kok nduk kuwi piye ayo keserimpet ilang kok mak sithik wae kok iya alhamdulillah nduk iki awake dhewe tinimbalan ki nalika kurang luwih ya 3 minggu kepungkur Mas Carik karo para perangkat desa ki rawuh ning gubuke dhewe ngono iya paring dawuh Mbak Cangik njing tanggal 23 nyuwun panjenengan sak kandha sowan wonten dalemipun Bu Kades Bu Sutini lah perlunipun apa Mas Carik kados biasane ngaten nika oh ya wis tanggap aku banjur kanca-kanca tak kabari klebu bintang tamu bengi iki ngono iya wah nduk seneng tanpa upama ya nduk ya jalaran dina iki bengi iki awake dhewe iso sowan ning kene genep sak rombongane Sanggar Badranaya kaprah panjang ngeslong ku ya mak iya nek ora ngeslong pisan ngene kancaku sajake iki tok gelo eman-eman mula kudu di ngeslongke saben sak nyangan wah alhamdulillah iki bengi iki awake dhewe malam yang pertama dibukani para pepunden ning Wringin Anom diteruske ya sok ben sehana sok bene meneh ana sok bene meneh ya ana amin ya mak muga-muga sempul ae kok ora diaminke terus disyukuri ke piye ngatasi sawake dhewe lho sak ya ukurane rombongan cemplong tebu kok iso ditimbali karo para pepunden kira ya wis alhamdulillah iya jan rangkaian bersih desa Wringin Anom Kecamatan Sambit Kindo ora mung dina iki kok ora mung dina iki kepiye mak kawiwitan sawetara dina kang kepungkur Ibu Kepala Desa para perangkat lan lembaga uga tokoh masyarakat ki wis nindakake ziarah marang pesarean utawa makame para pepunden ya kuwi para leluhur kang dok kunane wis babat bibit kawiting laladan Wringin Anom kene ngono ya mak iya aku mau wis nyuwun pirsa Pak Joko
Pak pundi mawon kula mben sing diziarahi. Banjur diparingi dawuh yen to wit sangka pesareane Mbah Angga iki Mbah Lurah pisanan kene nduk, Mbah Kriya, Mbah Sidakiri, Mbah Wardoyo, Mbah Zainuddin ngono. Iya, mau ga wis didhawuhake dening Ibu Kepala Desa dibacotake istighosah saben kami tuan atau saben duka ngono. Iya, sing ana rangkaian kegiatan-kegiatan maneh awan mau uga dikibarake yen ora kleru ki beksan ening Telaga Mantili Dirja. Aja kleru Telaga Madirda lho, Mak. Nek Telaga Madirda ki senengane kanca-kanca. Lah kok iso nek nyemplung mentas dadi kethek. Wah. Ya ora kok ya Telaga Mantili Dirja. Ya ning kono ki dikibarake langen beksan iringane nganggo gamelan satu-satunya yang ada di Indonesia. Kok iso? Iya. Ki gamelan bambu sing yen ana kene iki karan gong gumbeng. Gong gumbeng aku ku ya gumun lho. Wing antane iki apa kuwi jenenge wujude pring-pring ngono ditata sedemikian rupa kok banjur ditabuh ki iso memper karo gamelan perunggu ngene iki. Ngono ya, Mak. Iya. Iki mujudake kayaan yang luar biasa kanggone Desa Wringin Anom lan Ponorogo secara umum. Lah kok festival bambu ora katut ya, Mak. Mbok menawa sih katalumpen kok ya ning ya ora apa-apa. Somben ya diusahakan lah. Sadurunge ana prau pring iki malah gamelan gumbeng iki wis atusan tahun lho kok malah ra katut ki piye? Dalam wacana saja. Heeh. Lah iya. Ora ngerti dalane. Sing nyoting barang kuwi kok ya kok iso bisu wae ora ngaturke. Ya Mas Jupe somben diaturke. Salah satu kekayaan yang ada di Ponorogo, kekayaan budaya itu gong gumbeng yang ada di Wringin Anom. Mriki mboten enten liyane. Seni-seni yang hanya mligi eneng ning Ponorogo utawa ning desa-desa iki ya siji gong gumbeng, kongkil ning Bungkal, terus keling ning Singgahan ngono kae. Nek keling ning Jonggol, waduh nek kae saking anu nek kae kanca seniman nduk aja kedelarang-delaran ning gone matur engko ndak malah nglantur ora prayoga. Iki dirawuhi para pepundhen kok ya para Porkopimka Kecamatan Sambit Ngabe rawuh saka kecamatan, saka Kuramil, saka Polsek. Ngono. Iya, iki lembaga desa Ngabe rawuh BPD, LPMD, RT RW para masyarakat Wringin Anom. Ngono. Iya. Iki uga disengguyung pelawak kondiang saka Gunung Lawu. Kok saka Gunung Lawu Magetan Cak Sentun karo Kadang Kuskawanagiri Mbak Lala Sartiana. Weh, ning saurunge bintang tamu tanjake sinden-sinden iki sik. Walah. Jirolu Patmo 6. Iki mau kok seru wagam karo Bu Sutini Bu Kades mau apa cacake semayan ngono iki. Lho, Bu Lurah mau wagemane lak yo ngene to. Wah, cocok karo kancaku. Ya. Wah, ki mau sing nyepuhi para sinden-sinden Sanggar Badranaya. Ngono. Ya, panjenengane Bu Sumarti. Bu Sumarti. Iya. Sing sak tengene kuwi sapa iki? Wow. Cah nambak Pak e. Mbaya. Ki Mbah Yuku cilik ritek ki bahasane awune tuwa kono. Ngono. Ya. Ki Mbak Rani Puri Rahayu. Wah, selamat datang lagi di Sarung Debok. Kok selamat datang? Iya, setahun ki prei demben. Ki mergo ya lagi ngandut terus babaran. Ki alhamdulillah wis aktivitas meneh. Ngono. Iya. Ki terus sing tengene meneh iki Bu Marpuah. Bu Marpuah. Monggo Bu. Aja nirake Bagong to. Bagong sapa? Rendra. Mbak Marpuah saka Bajang Kecamatan Balong.
ngono ya sampai nih karo bakul kasur mula kok tak sawang kita empuk terus sing tengene meneh ki saka Gajah Kecamatan Sambit lah Gajah mau jare ya bersih desa mak kok rombongane Gajah ya melu rene salokan bersih desa beda iki wayah ki Mbak Hani sing tengene meneh iki saka Krebet Kecamatan Jambon Mbak Mike ya iya alhamdulillah bengi iki iso melu kene ya Nduk iya sing tengene meneh ki Mbak Ratih saka Bandara Lembadekan lah sing kono dhewe nah kae kelangenane para pepundhen ing ringin anom kene kelangenan iku padha keingon-ingon ora tegese iki para pepundhen ringin anom ki sengsem yen karo kadangku sing kono dhewe kae ngono ya Mbak Lala iki saka Kepyar Purwantara Wonogiri tak kira nek Kepyar perbatasan ringin anom munggah kuwi wis seje kaya wah jan alhamdulillah Jiro lupat 567 itu ya mak ya ngono kok dikandani wah murah meriah lek rombongane awake dhewe iki wah ya ora apa-apa kok ya anut kadiwasaning dhewe-dhewe iya alhamdulillah iku go dimeriahkan karo kanca-kanca grup sepak bola saka Kupuk campur sari kok sepak bola The Lion ngono ya jan matur nuwun sanget wirasuwarane iki ya lha nyanyi kene Bang minggat buri kepentingan lain buri apa nek beberan iki ada asli iya tak kira lek nyelake iki pepundhenku saka Ngadisanan Kecamatan Sambit Kiyatno Guna Carita nah pengrawiti dhewe iki racak ya dalang-dalang kabeh iya ki wiwit sing gender iki ya Mas Muindra sing ngendang kuwi dalange Pacitan Ki Prabowo Subianto kok malah kaya presiden ya iki terus sing ngrebak kuwi ya dalang iki dalangi gajah-gajahan iki mula bengi iki kok glinjatan mergo krungu bedhug ning lapangan Kupuk lah jan rohae sing bonang ya dalang Ki Heri Jathuk kang iki dino rumangsaku nek sing balung kuwi nom-noman kuwi kabeh dalang wiwit saka sing dembung siji Mas Rendra Sarjana Seni wes foto niki dek nyekel kembang Mas Rendra sing tengene kuwi Ki Revi iki rung digelar mergo lagi tamat SMKI nah sing tengene meneh Mas Kusnanto Udu wah jan amat double XL kok double XL gedene ramok jan iki nganggo jarik ngono iki wah mulo sarungan sing tengene lagi Mas Kusnanto terus Mas Faisal nah iki seniman-seniman muda saka Sambit terus sing apa ki sing meking iki saron penerus kuwi panjenengane Pak Bejo Pengrawit ya dalang iki mau cethuk kancane lho sapa Mas Turut Putu Jaiman iya mau ana kono kok ya wah sing bedhug kuwi ya dalang Bang Pans Ki Pandu Wijaya ki putu pepundhenku Rama Sentroyana Carita sing Jaipong kuwi ya dalang Mas Aksa Haryamurti nggih terus megong sing gambang iki ya dalang iki wong lagi gesro-gesro iki sing gambang
Oke. Wah, ngono. Ya. Jangan terlalu lama, Dok. Cepat lambat. Nah, cepat dapat lambat kok ndak malah ketinggalan. Mas Endun, tandake diserampatke, Mas. Ayo. Sik ora. Awane mumpung adem lho. Men rada anget. Ben rada anget. Dadi dibolan balene iso-iso lah anget. Ora kurang anget ya diusap. Jan. Jan awane Digegem ngono ya dadi anget. Nggih Mak Cange. Nggih. Awane saking ademe aku mau ning mburi goleki bekakasku ora petuk. Karek sak benik lho. Ilang. Nganti kaya garapan apa? Kandhane karek sak benik golek iki ning ndi bocahe. Sing mau petuk tak kewemplengi. Malah ndowepis ilang saya ilang. Nggih. Wilujeng dalu nggih. Dalu Mas Endun. Wilujeng dalu ki Mak Cange. Malinggo. Suwe mboten ketemu lho nggih. Nggih alhamdulillah tanggapan adoh-adoh. Tanggale. Tangga lete usah. Nggih. Adoh-adoh. Ah nggih pancen kahanan iki dereng pulih kados saderengipun Covid. Ngoten nggih. Mas Endun nggih ning ya para seniman iki kudu sabar. Sabar piye weteng ra kena dijak sabar. Karepe ati niku sabar ning weteng apa gronjalan apa luwe nggih ngoten nika bengok-bengok. Luwe-luwe nang anak njaluk jajan. Wah, njaluk SPP ra kena disemayani wah nggih leres nek niku. Pijer nangis. Sae ini sapa apa niki mlebu gaden. Lho napa nggih? Wah, sepeda motor Vario mlebu. Mlebu. Nmax wis mlebu. Sekolah. Sekolah. Sertifikat omah niku nggih pun mlebu. Beh. Daya meniku ben cukup nggone napa nggulawentah anak bojo. Anak bojo. Wis karek bojo tok sing urung mlebu gaden. Aja to. Nun? Aja. Wis kirane kok iso aja lho. Harta sing sitok kuwi kirane nang weteng ben ora mumet ya lebokne gaden. Syukur-syukur sing doyan monggo. Iki para-para pengawit iki gelem ora bojoku? Ayu nih sekoke mati sisih. Ini mati aku ngene lho. Padake motor bebek lho. Ora apa-apa. Nggih. Mas Nun. Dawuh. Nderek Mangayu Bagyo bersih desa Wringin Anom, Kecamatan Sambit, Kabupaten Ponorogo. Hajatipun bersih desa. Bersih desa. Wringin Anom. Nggih. Semoga kedepannya Wringin Anom tambah makmur. Amin. Tambah maju. Amin. Guyub rukun, gemah ripah loh jinawi. Loh jinawi. Sing penting ayem tentrem ayem tentrem. Padudon. Niku sing baku. Urip niku nek pun ayem sing digoleki apa meneh to. Wis nek perkara dhuwit niku walah. Gitu. Nomor 1. Lho. Padha wae jenengan ki. Dhuwit ki nomor 1 tetepe. Ya kedahipun rukun. Dimulai dari rumah tangga. Rumah tangga. Sampai ke lingkungan. Betul. Rumah tangga ini bedino congkrah. Rezeki ki iso minggat lah. Nggih, ora gelem ora. Mas, niku tenan kok ya. Bojoku niku wong wedok galak ya ra karo. Napa nggih? Lah kaya kalem ngono. Kalem pripun wong wedok lambene tipis. Itu tipis niku, ketengara. Tengara pripun? Gampang nyelatune wong lanang. Lah. Mun wingi niku wayangan nggih ngeten iki. Nggih. Wingi terus tak jatah. Jatah. Ya kabehmu lho Dik, kena nggo tuku apa bensin. Iki bensin, mangan dan sebagainya karek 200. Iya. Piye? Sewengi utuh iki karek 200. Lho mambi karo ngincas mijen. Karo mencep ngono. Wipat mluwilik piye 200. 200 turuan jaba. Masa wong lanang kok 200 turu jaba. Ya ora kurang akal lho kowe. Nggih, pripun? Ayo tetep anu gendeng tak buka aku anjlok ning anu sakon gendeng. Mabeles lepas kamar. Lah tak susul tak dekep. Lah kok aku dipancal to. Pancal minggato ngono. 200 kok nyusul turu ngono. Batin kula mikir kula ki. Pripun? Iki bojoku apa begenggek aku. Iya. Arep turu awar dadak kon mikir ra karo-karuan. Wah, lurahe putri nggih. Nggih, Bu Sutini. Bu Sutini Suliniwe. Linuwe. Tinggi apa? Tinggi sekali apa yang dicita-citakan. Niatnya untuk malam hari ini adalah bersih desa, resik desa. Semoga jadi desa yang gemah ripah loh jinawi. Allahumma amin. Tenan ajan. Iki ya calon-calon bulurah kabeh iki.
Ya ayu-ayu kabeh. Tenan kok. Rombongan kene ngono kuwi kok ya. Jan. Impun pinter nyatu wong lanang ya sitok marfuah lah. Napa nggih? Wah, wong wedok lamine tuwipi sudah maju sithik. Wah, ya wis ngono kuwi. Tengerane ya ngono, tapi model ini metengan biasanya. Bar puwatu langsung roh telung sasi. Ya mboten kok ya. Nek kidul dhewe wah kae malah landhep kae. Apa ya? Wah, duwenah wong wedok wis ngger ngono kuwi. Aku Mas. Ketoke tau kesenggol. Ya ta? Aku. Suarane rada serak-serak ngene iki. Aku. Kakean gunem wong lanang wis ngono kuwi. Aku. Iya, aku percaya. Aku. Iya ta? Iki becikan Mas Endon, becike. Iki ben setel iki balala diaturi jumeneng isan. Lah iso ngadeg apa ora? Yo ditekne to ya. Wah, tak sekoke mati sisih kaya. Diseroke Mas, Turuk. Kula ingkang sowan Kang Mas. Wong ayu sing Kang Mas, kula ingkang sowan Kang Mas. Sugeng dalu. Inji sugeng dalu. telek kira ning aku. Muadepe ning aku tibake ning Pak Rene. Rumah samu terus ning awakmu. Nanti kira kok penak men. Sugeng dalu Kang. Sugeng dalu Mbak Lala. Kula dalu niki remen sanget lho Kang Mas. Saged pinanggihan kalian panjenengan. Kepanggih malih. Inji, waduh astane panjenengan walus lho. Walus to, walus nggih. Iki nyekelane pecok kok ngono ya. Wis kabeh kurung. Cak-cek biasane metengan no. Nyapa to? Ngono kabeh sik. Pengen. Pengen. Ya nek kancane salaman ya salaman, ngono mangsamu. Kang Mas. Inggih. Panjenengan menika umpami kulit pakulitan ngoten panjenengan kok iso mrusuh ngoten to Kang Mas. Kencana sinangling. Ngaten niku. Manicure pedicure kuwi. Bar nyawang kono ki iso kinclong, bar nyawangmu iso burek. Lah nek sikirane kaya peteng dedet. Nek kowe nyawang ra iku peteng dedet ndang idono ngono apa? Ya ora to. Lah nyapa? Ya aja sampe didoni to Mas. Mangsamu. Wong nyawange wis mesake kok ngidoni iki. Lah ngesake ku apa anakmu tak dingesak-ngesake bareng. Nyapa iki? Salaman. Oh. Nggih, sudalu Kang Mas Sentun. Ya yen ana luputku aku njaluk pangarupamu ya, kok. Pangapura. Pangapura. Kok iso pangarupamu? Sing bener pripun Mas Ibu? Pangapuramu. Pangapura Kang Mas. Yen ana luputku sing gedhe pangapuramu. Ya Lit, sakabeh kaluput. Kae lho. Rono. Kok malah aku lho. Yen ana kaluputanku marang siramu sepira gedene nggonanku aku njaluk pangapura yo. Sik to, pripun to Pak Dalang niki lerese pripun to kon bener ne Pak Dalang meneh, kon bener meneh. Mosok kata-kataku mah ngono bener. Dipaleni. Klamut. Arep laut lho. Mari ra ning tanggul. Mosok kleru neh. Yen ana luputku sing gedhe pangapuramu. Lho, padha Pak Dalang lho. Ya ngono piye sampean mau? Yen ana luputku marang siramu. Kang Mas. Sakabeh kagungan sing gedhe aku njaluk pangapura. Aku ora seneng karo kagunganmu. Angel wong edan kok iso malah sepira gedene? Gedene sik sepira? Sepira? Gedene kagunganku. Kok aku bareng melu kleru to. Aku njaluk pangarupamu ya, Bu. Pangarupamu dhewe lho Kang Mas. Pangarupamu. Nggonku sing gedhe. Berarti aku njaluk pangapura ngono. Lah iki lho. Kita bener iki. Heeh, ya sing alon-alon kudune. Sepira gedening luputku aku njaluk pangapura ya. Nah, ya ngono lho. Nyusun kata-kata yo angel ya. Dadi kata-kata iki nek disusun nang ngono ki tetep ngomong kiai-kiai. Dadi kata-kata isine apa? Kata-kata mau harus ditelaah, harus ngerti maksudnya, harus ditata juga bagaimana isi kata-kata itu. Jadi nek kata-kata wis ngerti pangarupamu perkara kagungan gede kok iso bleta apa jenenge? Pangapura sing gedhe kok malah kleru kabeh. Karo-karuan. Janten dalu menika remen sanget Kang Mas Sentun saged sowan wonten Ringenanom. Nggih wonten dalipun Bulurah. Nggih menika sampun makaping-kaping sowan wonten mriki Kang Mas. Matur sembah nuwun Bulurah sampun paring dawuh ugi ngaturi Pak Dalang sak rombongan. Nggih. Lah nggih menika
tidak lupa dengan pengerawit panjat ngeslong yang sangat hebat luar biasa. Nah, Hebat iki ya mergo konsisten dengan ngeslongnya niku lho. dengan ngeslong wis jadi luar biasa Mas. Lah ya apa wae digarap dadi apik lho Mas. Nggih. Dadi ngeslong niku kok. Masa garap sinden barang. Lho lah kuwi malah pinter dhewe Mas. Garap suwaran. Contone iki lho Pak Heri Sebagio. sinten wau Pak Heri Ki Heri Jathuk. Ki Heri Jathuk niku nek nggarap Ki anu penyanyi Nyi Hani lah wah iso dadi mening lho Walang garap sampai awake ninting. lho padha nintinge Wah, bodine jan bodi tikus darat. apa itu Apa kuwi? Mas? Tinggi kurus dada rata. Weh, Mas. Kulurae sampe kemiseng Lah, iya, paling genah apa jadi piye? artinya ngono Heeh. Nah, Tikus darat. tikus darat Tinggi kurus dada rata. Iri Nah, Mbak terus nek Sony. Mbak Rate Mbak Rate iki Yuh, piantune lagi disawang wis nyeneng nih bodi takut dapur. apa Apa kuwi? itu? Tahan kuat dada siap tempur. Sik cilik lho Mas, warahanmu kaya ngono. Warahanmu kaya Alah kata paye ngedu arep kampane kok. kuwi nek genduk Rate. Hmm. Terus nek genduk Mike juragan kebaya. oh iya iki mau nganti lali. Mak Nah. Mike ki Didukung oleh Yuseli Kebaya. Yuseli kebaya Luar dari biasa. Jambon Iso Ponorogo. ayu-ayu. Bodine kaya ngene iki ya mergo Yuseli lho Mas. Iso kemedul. Nah, Kebaya sak isine iso kemedul. nek Iya, Mbak tapi- Mike. Mbak Mike ki umpama bodi Suzuki. Apa ki kok Nek Suzuki? nyawang sungguh-sungguh pengen menaiki. Wait, Jurusane iki lho kaya rono nek. Budeku sing kidul dhewe kae. Awas lho ngati-ati iki. Iki bodi GL Pro. Wah, kaya Apa motor ya kuwi? Mas. Genjot langsung perodot. wah, Dadi model. Lah piyayine wis Ya sepuh. ora wong piantune. Ya ora. Arep ditumpahi plek ngono ya umpama montor lho ya. Ora to Kuwi- Mas, piantune sik kaya ngono seger Lah, penak pisan. seger iki njabane. Nah, terus? Umpama motor CBR ditumpahi plek oline wis ndrodot. Mobil balik Lambene yo Piantune ayune kaya ngono nek cara aku ngono ora Mas Mastani ora Alah, kok tenanan iki ki. Iya. Nek Pak Dalang pripun Mastani Bu Marti aja GL Pro. Oh niki pepunden kok Nah, ya. seneng Ning banget. nyatane ngoten niku. Mobil antik itu semakin tua semakin mahal Lah harganya. ngono kuwi lho, ngono kuwi lho, Oh, nek ngono ngono. kuwi lho. Nek ngono bodine bodi Vespa. Apa Apa itu? kuwi? Wah, ditumpaki peleng ngono. pelek. Ora bakal merucut. Ya ya ta, sarsur ora bakal merucut. Nyatane ngono kok ya. Lah nek Pak Lalan iki bodi napa niki? Apa nek aku? Jajal. Ngene iki Kok tewel lho. Iki- Apa iki nek aku apa Mas? Barate ke apa? Apa? Ayo. iki umpama Nmax, Mas. Apa Mas nek cara aku iki? Yo. Kok Nmax lho. Iya bodi Nmax iki ngene iki. Modele rada nyeper sithik. Nggon bokongan rada gedhi. Kok nyeperi garapan Terus? opo? Wis ngono kuwi. Terus? Lala. Heeh. Kowe nek mlaku aja buting klewet ngene iki lho. Ngalah lah, kena nggo jimat lho Mas jikun Mas. Gogro Kena kabeh nggo lho. jamu. Yo. Mas Gender, njaluk Bantu- gogrokane lala apa piye? Oh. Kena nggo jamu, Halo, Mas Bro. Aja ning Pak Dalang engko kualat lho. Iki Pak Pengen Dalang ora? lho, iki Pak Dalang lho. Nek Pak Yatno aku ya ora wani. Nah, iya, Nggih, makane wis kuwi. ning omah pintu. Wis ngene laminae tak warne kancane ning kene Lah akeh. nggih. Tunggale ning. Nggih, menika Pak Dalang Nggih. ndedonga mugi-mugi warga masyarakat Wringin Anom Nggih. menika tansah guyub rukun, ayem Amin. tentrem, rezekinya bertambah banyak lagi. Amin Allahumma amin. Pinaringan sehat. Nggih. Sing nandang leloro ndang Ndang mari. mari. Ya wingi uni. Betul Nggih. Mas. Hmm. Menika dalu, menika napa nggih ringgitan. Nggih. Mon melek anti Betul. Niki sengaja mat-matan kok khusus dipersembahkan untuk Nggih. keluarga besar desa. Pokoknya matan-matan Wringin niku Anom. pancen di kedah diuri-uri. Ungon matan-matan niku pokoke Saestu. Mergo niki dina buarengane akeh banget. saestu kok Mak Jange. Nggih. Nggih, menika ingkang rawuh Pak Dalang saking Sambit nggih rawuh. Nggih. Yatno. Ugi Pak Dalang Prayit ugi Mas Prayit. Dani
saking Bandara Alim. Lenje. Iki ra nyapa sebabe Mas Prayit dibatalne ngebut niki ne. Ngetutne anak. Ngebut-bote ngetutne anak. Janjane tanggapan bengi. Tanggapan kok. Ngebut-but ngetutne anak itu. Nggih. Wah, tresnane ning putrine Sabang Bayi. Pak Dalang pripun? Panjake to ya, Siap. Wonten dawuh. Kalau mau wonten ingkang ngersakaken ninggal katresnan, Bu. Ninggal katresnan. Ampun kesupen. Nggih. Dipun pinangkani bulurang. Bulurang Mbak Bile. Tembang napa? Lenje napa? Teseten wingking rumiyin. Nggih, minggah dhateng pepanggungan nggih nembang sareng-sareng. Ya iya cocok to. Engko Nggih, disuwun cocok berkahe. mawon. Disuwun berkahe Budemang. Nah, itu Nah. Lenje, monggo Pak Dalang. Nggih menika ugi wonten ingkang ngersakaken caping gunung. Siap, mangke dipun pinangkani. Siap, caping gunung, Sindene kathah jembeng, sanget. jenggleng kok jembeng. Lah nggih. Sakniki to caping gunung. Oh, saniki nggih boleh. Mboten mangke to. Oh, mangke nggih saged. Nggih. Gilir Apa gunung. ninggal katresnan rumiyin? Nggih, nderek mawon. Oke. Panjenengan ngersake sing pundi? Pripun? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan boleh. Siap. Garap kanca-kanca dikombinasi karo delayen. Niki kesindane kuatah mboten kalih-kalih. Kesane keduman. Sik. Lah, Iki nggih. anu Rani iki Rani Oh, iki. siap. Sing sawi tidak muncul di Ya. Kuyup gedebok anu, ini iki. karo adu wedok iki. Ayo Ah, to, ayo Mbak to. Rani. Kita berdomisili ten Magetan. Nggih, berdomisili. Berdomisili. Domisili kan. Tene iki dilaki. Gak katik T. Ora nganggo silit. Domisili. Ora nganggo konaan terus nek Ayo. butuh nek piye. Iya, Jajal. Iya. Iki lagi wis Sili. dirakat. Sewu Mbak Jange. Nggih. Ora kena rusuh iki disiarkan live streaming Ngoten nggih. Nuwun sewu Mbak Jange. media rekod kok ya. Mbak Jange, Pripun? pangapunten mereka wonten panyunan lagon Nggih. Nggih. lewat WA tapi namun mboten amplop saking grup Jesi Teknik. Mereka nyuwun lintang asmara kalih tembang kangen. Jesi Teknik. Mereka anu nobar wonten kidul griya mriku. Oh, Nobar. ngaten. Nggih, Wong nggih siap. nganti aku kelalen. Lah niku Cara pripun? wong biyen ki tak ngenek ning ngono. Nah, Iki nah. ana sing nobar ki ning joglo daleme Pak Suharno. Celak lapangan ngeraket joglo enggal. Endi to mau kok aku iki saya tuwek maca kok angel meneh ya. Dulure padha wungon ten mriki Madalang ten joglo Suharno Karangkepuh. Nyuwun ladrang semoyo kalih pedhut pasar ngunut. Oke. Wah. Digarap versi gajah. Lah. Oh berarti sing nyanyi iki Doni iki nggo. Nah, Doni kalih Mesti. Gumar Puah. Jodoh iki nggo. Pedhot Eh. pasar ngunut. Ya. Monggo menapa ingkang badhe ngaturaken rumiyin ninggal katresnan. Nggih. Oke. Siap. Nah, Mas Endun, Dawuh, Mak. tradisi yang dilaksanakan oleh Desa Wringinan-Nom ini luar biasa. Pripun? Liripun ngaten. Di Perangan Ponorogo Selatan itu ada beberapa desa Iya. yang setiap bulan Selo ngawontenaken bersih desa wayangan Murwakala. Oh, ngoten nggih. Ning niku wonten tandane desa-desa niku rata-rata sing gadah beji utawi sendang. Oh, nggih. Kawiwitan saking Bungkal sisih kilen. Nggih. Nambak, nek nambak niku wonten wulan Rejeb. Ngoten nggih. Ngetan melih dhateng Desa Belang. Niku wonten bejine kian. Oh, Pager wonten bejine. Nglerek ngaler dhateng Sambilawang wonten bejine. ngoten. Lajeng dhateng Kupuk wonten mriki niku malah kathah. Nggih. Ngaten lajeng Kelewan. Lan saperangan desa-desa yang lain. Mbok bilih menika dukunanipun wonten sambung rapetipun kalian caranipun para masyarakat ngunjukaken syukur atas nikmatipun Gusti ingkang wujud sumber-sumber ageng ingkang mapan wonten desa-desa kasebat. Mas Endron mbok bilih mengaten. Nah, Ngoten niku di ngawontenaken beksan ngoten niku. nggih beksan nggih wayangan sing baku ngaten menika. Ngoten belik-belik ngoten niku lho. Sing biasane ngoten. Wonten Wonten Magetan biasane upacara wonten tertentu. tandaan Nggih. nggih. Ngoten, Nah, ngoten. kearifan
nenek moyang kok menika Mas. Oh, nggih nggih. Mila jaman Covid niku ora ketang kaya ngapa tetep wayangan. Dienekke. Kula niku dek Covid niku kalih pucet-pucet ngoten mayang ten mriki enjing-enjing niku. Saestu. Wedi-wedi piye ngene? Wong bibar kena lara. Oh, ngoten. Nggih. Lembe agi sehat ngono. Untunge Nggih. untung iki Mas niki wayangannya tidak dapat izin namung ruwatan tok. Wah inggih, aku ya ngono to. Iki sangune padha. Padha. Aku lah nggih niku. Nggih, ngrigitan injing-injing wonten nggih wonten dalem mriki kok. Oh, nggih nggih. Lho sowan mriki menawa sampun kaping 3. Ngoten. Jan, lanjut Mas Endun. Siap. Sik iki ana nawala awahing pangkon. Karang Taruna Anom Mekar Buana. Desa Wringin Anom. Erek sret setunggal buyung angka kalih tresna suci. Ngene iki lho request yang pas nggih. Ya, cocok. Tanpa banyak kata sret langsung lagunya. Bagus. Ngersakaken sinten Mas Endun? Monggo ta, sing murba panjenengan. Nah, ada Nggih. Mbak Ratih dan Mbak Mikel. Oke. Ya. Derek iki jumeneng sik. Ayo, sepati Mas. Jan iki lho Mas Endun. Dagangan kabeh. Weh, tenan kok. Kan sebunder-bunder. Napa nih sing mau panganan rasa diumbah langsung diulu nih mlebu. Kaya apa lho? Ya inggih mau gedang rasa dinceki langsung diulu, sentor banyu legender. Nggih. Maton enake Nggih. niki kaya. Mbak Ratih menika putrinipun Mas Dalang Prayitno saking Bandar Alim, Oh. Kecamatan Badekan. Nah, nggih. Nek Mbak Mika menika putrinipun Yuseli Kebayak menika. Ibuke sinden. Nggih. Bapake dalang. Nggih. Wah iki jebloke ora adoh saka wite. Wite. Nah nggih. Mula nek putrane pisanan ya nglawak ngono Mas. Ah, mboten. Tapi pun? Yoga kula dadi penerbang. Weh, Alhamdulillah. Hebat no iki. Angsal pangestu panjenengan Weh. kala mben. pesawat tempur, Lah sing ngomong sapa? pesawat komersil, Alah sing ngomong sapa? helikopter. Penerbang kuwi lho. Alah. Tuk anu hadroh kae lho. Tung kae lho. Wong iki. Kok adom nanae dagelan kok iso dadi konoan barang Lah yo penerbang. sapa ngerti taruna ngungkuli bapa kok ya. Pendonga kula iki nggih ngoten niku. Ning niki alhamdulillah macange sing setunggal nggih wonten UNER Surabaya. UNER Surabaya. Nggih. Weh, Universitas Airlangga. Nggih, ten mrika pun 3 tahun macange. Meh tamat lho niki semester 6. Mboten enek tamate. Lah pripun? Dodol es ten mrika ten ngajengi ngoten dadi padha kali penerbangan niku wau. Ekonomi kreatif. Wis UMKM lah. Nggih. Usaha mikro, kecil dan menengah. Nggih. Itu harus digalakkan ora ketang Betul. sithik sing penting apa nguripi. Nggih. Kaya ngono Kak. nggih, Lah iya. nggih paling. Kok paling iki Ah iki urung tak iso jak gojek kok ya. iso paling apa nek iya ya iya ora. Urung ngeroh lho Mas aku. Kuwi lho usaha mikro kecil dan menengah awake. Ah. Awakmu sinambi nyinden kena omah nyambi apa? Ah. Dodolan ini kan usaha barang. Bulan iki rombongane Kebayak niku ra ya Mbak Miko dan Lah nggih Mbak ini kan Sally. termasuk usaha ngono iki. Lah ya ngono to, Kak? Nggih. Lah ini iki seneng lah harus dan dijawab nggih. kuwi cedak-cedak tok. Awakmu dodolan apa? Dodolan apa to? Apa tak dudu? Dodolan suarane Pakmu. Dodolan suarane Pakmu. Pakmu sak sampung mijil saking sasana tepas wangi 700. Andane ngono 750. Nah, Ya ta. angele ram. Pakmu. Saiki malah Mas jenengan sulu ambrol kan lho Mas. Aja jenengan sulu ambrol Pak kuwi. Nggih. Lah ya si kudune sing mancal ki dalang kok mengendang iso mancalin dindi lho. Nggih. Dawuh macange. Nggih, Monggo. menika wonten ingkang ngersakaken wuyung, wonten tresna suci, wonten malih kala wau waduh nganti lali aku. Pak Iko Suroso Karanganyar, terus Pak Wasis Surabaya. Nggih, pundi kang badhe katur nderek mawon. Sing pundi? Rate Mbak Mika, Ah. boleh pilih. Monggo 2,5 monggo. Wah, Monggo lho. kaya apa lho? Wau Mbah Pak Yatno wau. Tembang kangen Tembang kangen Ada kalau juga. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Wonten ingkang nyuwun versi gajah kala wau nggih wonten. Doni niku mengke Doni niku mengke.
dawuh saking Bulurah Kang Sentun. Nggih, pripun? Jonggrang karo Bandung Bondowoso Wah, kudu. jonggrang. Ngoten nggih. Mbak Lala jumeneng. Jonggrang, jonggrang, tuk tuk. Jonggrang. Jonggrang. Kene jonggrang. Aja dibacutke nggone peperangan. Sawetara mandeg dhisik jonggrang. Bandung Bondowoso. Aku ora bisa mandeg Bandung Bondowoso. Jonggrang. Kepiye, Bandung? Ngertenono. Sakabehing prajuritmu wis tumekaning pati saka tanganku. Kakanganmu Prabu Gupala uga wis tumekaning pati. Mula saka kuwi Jonggrang manut tak boyong ana ing pengging Bandung supaya Bondowoso. dadi bojoku. Nadyan para prajuritku para kadangku wis kok percaya Bandung. Ning aku prajurit. Nadyan aku wanita ning aku prajurit. Nyata kowe iki putri boyongan, Kowe putri boyongan dina iki Jonggrang. Terus? Manut wae. Ora Manut bisa. wae. Ora bisa Bandung Timbang Bondowoso. tak prawoso ning papan kene, Sliramu arep prawoso aku Bandung. Iya. Aja sombong ya Bandung Bondowoso. Bandung lananging jagat. Bandung lananging jagat. Aku percaya yen sliramu ki lananging jagat Bandung. Ning aku prajurit, aku ora bakal mundur. Sliramu kudu mati. Aduh. Bandung. Kejemen aja kejem-kejem to. Jonggrang Kepiye Bandung? tokno aji japa mantramu tamakno ning awake Bandung. Milih sing endi ngarep apa mburi? Aku ora bakal Rasa kakeanku wis tamakno aji japa. iya Bandung. Tamakno. Pilihan sing ndi? Ning Iya, Bandung. aja kene lho ya. Ya sak senengku to Bandung aku milih sing endi. Aja kene, kok bahaya. Jonggrang usah saewu. Ngene. Tamakno. Iya Bandung Bondowoso. Kok menengah itu Bandung? Mas. Atos meneng. Iya, mak biasa. Anu tukangnya kendang sik nglamun. Kowe iki kan Bayangne jonggrang ngono. Bayangne jonggrang kira arep boyong jonggrang kira-kira Bandung. kita ngono kuwi, Mas. Lah, awas Bandung ya tias. Bandung Tamakno Bandung. ning gadah. Aku ora bakal mundur mati kowe Bandung. Nah, tias. Asli pisan kas. Mung gatel tok Jonggrang. Rasah ngono Bandung Bondowoso. Ngukur kok ya ning kono. Bandung. Tenan. Ora apa-apa. Siap mati. Tenan Bandung. Tamak. Iya. Iya. Atos temen ke Bandung. Nyoto Bandung lananging jagat. Genti aku ya, Jong. Atos temen awakmu Bandung Bandung. Angel atose, Mas. Wis ora iso. Domu sajuki masuk perkemi lho aku. Padha. Sumpah kandhane ya ta. Atose angel. Bandung Bondowoso. Piye atos? Sapa? Jonggrang. Kepiye Bandung Bondowoso? Genti aku. Tak tamani ajiku lananging jagat. Muga-muga kowe iso kentil. Ora bakalan Aji niki Woke Bondowoso katresnan kok. marang sliramu Bandung Bandung Bondowoso iki ning nggo ngalahne prajurit. Bandung Bondowoso Bondowoso. sepatuku kaos kasek. Sepatune digawe dhisik Bandung. Gak iki aji ben iso ngintilke wong wedok. Aji lananging jagat. Sun tamake marang sang jabang bayine Roro Jonggrang. Til kontal kantil, kantile kontal kontal, tal kontal kontal, kontale kantul kantul. Tul kantul kantul. Wis pokoke kenek Roro Jonggrang tampanono ajiku. Ya! Bandung Bondowoso kurang ajar Bandung kowe. Ayu lho kowe. Iso mak Bandung Bondowoso. Aku wani lho karo sliramu Bandung. Iman yen kowe tak tempiling juga. Ngene wae Jonggrang. Kepiye Bandung? Yen duwe bebono matura penjalukmu apa bakal tak turuti watone ora njaluk tumruning lintang karo Sliramu ki ra bisa ditolak karo kasar Bandung. Dadi kudu nganggo cara alus. kowe nyuwun apa bakal tak turuti. Bener Bandung. Sliramu bakal ngudanani apa sing dadi Ya penjaluk. kok bakal tak udani sirang. Udanani. Bandung Bondowoso sliramu ki satria lho Bandung. Iya ning lambeku kena petha wong ayu ki mesti mlese, akeh mlesene. Wis to. Bandung
Bondowoso. Piye? Bener sliramu tresno karo aku. Tresno lahir tumusing batin. Apa sing dadi penjalukku sliramu? Bakal tak turuti. Bandung. Enak ya ngomong-ngomongan sliramu madhep rono aku mrene. Iya, piye? Mergo kelamut Pak Dalang. Wis to. Kuwentel. Kelaten ana auramu ora bertambah. Bandung Bondowoso. Raine ning kene lho. Heh? Bandung Bondowoso. Aku tak mbayangne kae ae. Ini Bandung Merongos ning kene. Bandung. Yen sliramu nyoto tresno karo aku Bandung, aku njaluk bebono. Ora akeh-akeh Bandung sing dadi penjaluk. Apa penjalukmu? Aku njaluk Candi Sewu sewengi kudu dadi sliramu iso mudanani tenan pura Bandung. Candi Sewu Sewengi kudu dadi Bandung. sewengi kudu dadi. Yen mung Sliramu bisa tak turuti Jonggrang. Tak turuti. tenan. Sawetara sumingkir saka papan kene tak yasake wujuding Candi Sewu. Muga-muga Candi Sewu iso kasembatan Jonggrang. Sangka adoh ya Bandung. Mergo kelamut tenan lho Bandung. Anggepen banyu wudu. Wis to. Kaya gerujukan ya Pak Dalang. Wis to. Sun matek aji Bandung Bondowoso. Asayasa Candi Sewu muga-muga sewengi iso dadi candi sisih kulon iso kasembatan Ciwalakaji Koko Beluk dem candi sisih kidul ana Candi Bulurah muga-muga iso dadi genepe sewu Ciwalakaji Koko Beluk dem Mas Ciwalakaji Koko Beluk nah digaglak Candi Sinden aja kok dulek ya Aja kok pas ning hani lho. Awas lho ya. aja kok dulek dek iki didulek pecah Ciwalakaji Koko Beluk nah Ini semaput ani. sisih kene iso kasebatan Ciwalakaji Koko Beluk Ciwalakaji Koko Beluk kok saya iri ya Mas semangat ya Mas Ciwalakaji Koko Beluk kita le marem loh kok pitik wis padha Sabtu iwen wis padha muni kabeh pertanda wis parah esuk ning ora dadi boyo pangopo Jonggrang Bandung Bondowoso. Bondowoso. ya kene cakemene durung parah esuk ning Sabtu iwen wis padha muni kabeh Lah ning nyatane Candi Sewu sewengi dadi lho Bandung. ning ora dadi boyo pangopo Candi Sewu wis dadi Lah nyatane dadi tarik-tarik pancen sliramu ke sekti mandraguna tenan kok Bandung Bondowoso lananging jagat cangkemku tak tutup bera muncrat tak tutupane cangkemku Bandung. kaya padasane ya cangkemku pasan mosok toprak cangkem iki ditutupi kabeh kok ya Ya nganggo ya brosok. wayang topeng lah iya Bandung. piye Jonggrang Nyoto sliramu sekti mandraguna Bandung nyatane Candi Sewengi Sewu dadi lho Bandung. Ning Bandung aku durung percaya yen kabeh iki durung diitung Bandung. kono kae hitungan kae candi peteng madhep rena candi muyuh kae hitungan Iya Bandung. Sing sisih kono jejer tarik-tarik kuwi cacahe ana 300 Bandung. 300 Jonggrang Nah, isih kene sing sisih kono ya 300 Bandung. 600 Sing sisih kono ya 300 Bandung. 900 Lah sing sisih kene kok isih ana sing lodang siji Bandung. 99 Kepiye Bandung? hah Kepiye Bandung? kamangka atake tugel kene Bandung kurang piro Jonggrang kurang siji. Ini. Nyatane aku ora bisa nampa katresnanmu yen kabeh kuwi durung ana sewu sewengi iki dadi. njaluk welas sing atimu Ora bisa Bandung. bebasan sakedheping netra candi siji bakal awujudan Jonggrang Ora Bandung. sakedheping netra Ora Bandung. matik ngene Iki wis esuk lho Bandung. Aku ora bakal nampa katresnanku alah Bandung. gak sakit kok matik ngene dadi wis to Gak Bandung. gak metu getihe iki Gak Bandung aku gak iso nampa katresnanmu. Jonggrang Kepiye Bandung Bondowoso? kowe nolak tresnaku Sliramu ki satriya lho Bandung ora kena ojo gawe welang-welangi lho panas sing Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso Jonggrang
Sliramu nesu? Yen aku wis nesu, aku udul. Aduh, kok udo. Kaya wong edan. Udo ki. Jonggrang. Kepiye Bandung? Aja gawe panasing atiku, gelaning atiku kowe Jonggrang. Bandung iki sing salah rak Yus. Sliramu dhewe to Bandung. Tak jaluk welasing atimu ning kowe ora gelem candine kowe kurang pira Grang? Kurang siji Bandung. Genepe 1000 kowe Grang. Bandung Bondowoso. Apa dikira wong wedok ayu ki kowe tok Jonggrang? Kene wringin anom prawan-prawan yo akeh. Loh, kowe dadi watu Jonggrang, Jonggrang. Oh, alah. Kamangka aku tresnaku lahir tumusing batin wong ayu. Ya kene kowe dadi watu kaya ngene. Wong candi kok kekelen tak iki. Lah aku lagi bayane tanganmu kayak wis anu karo-karo-karuan merinding. Ngapul. Apa meneh nyawang rupamu kowe lho, tambah ra genah. Kok kowe anak kowe kudu ngidoni rumangsamu. Mulane kuwi yo. Anakku sing lagi kok pitung nyelot taun. suwi kok sliramu kok nyelot kaya ngono lho, Mas. Andani raimu elek. Lah nek sing ngendang kae iki nyelot suwi nyelot bagus, nyelot bagus. Kono sik nom urung kenek perkemi kok ya Payano. Perkemi. Lah bareng sliramu. Iya. Nyapa? Ya gak apa-apa sih Mas yo ngono kuwi. Sing penting tak dungak-dungane urip terus ya, Mas. Uripe angel kandhani yo. Angel Pak ya uripe. Candi kok. Maksudku ki urip metu ambekane, motone ya isih urip ngono lho, Mas. Candi kok jomong e kok mangsamu. Oh, Jonggrang. Candi iki dikapa-kapane meneng lengenmu. Candi kok ngomong ae. Aku dadi candi. Candi iki dites lho. Aku lho wis merinding saya. Iki pomakku candi iki ngene tesen demen ana, demen sindi ngono aku manut meneng ae. Iya, Mas. Aku percaya nek sliramu ngono kuwi. Lah iya makane awakmu. Bismillahirrahmanirrahim. Bayangno. Ya. Aku dadi reca tenan. Oh. Jonggrang. Lengenmu atos. Kaya cek perawan-perawan apa. Wah. Tenan lho ya iki. Candi kok keren. Perawan lho masamu. Cerita bersambung. Lah iya, Mas. Besok malam masih di tempat yang Lapangan ringinan toh. Iya. Karcisnya kaki bincing dalu. Nah, ini karena pendapatan tidak mencukupi, karcis bisa dibawa pulang, besok dibawa kembali. Besok Niki mau malam ingkang ngersakaken sinten? Bulurah meneh. Iya. Oh, Bulurah. besok malam dengan lakon yang lain. Apa Mas lakone? Aryo Penangsang Balelo. Wah, Jane apik ketok iki Mas apik lakone. iki. Kenapa iki? Lakon larang iki. Larang tenan iki. Awakmu kok dadi gagak rimang. Wah, malah jaran. Nggih ta? Tenan to Mas. Aku cocok dadi gagak rimang. Bang aku Nah, iya. dadi Aryo Penangsang. Terus? Awakmu ngene terus tompak. Iya. Kuwi Aryo Penangsang lho, Aryo Penangsang. Aryo Penangsang karo gagak rimang jaran lho. Senengane kok nggur ngono ya. Roro jonggrang, roro jonggrang. Ayo, datek. Ya samono Mas. Gonggo Mino ya Mas, Gonggo Mino. Siap. Nggih, caping gunung nggih. Capek gunung. Nah, Mas Bambang. Jalan nggih. Karo-karo gawe. Ya insyaallah. Ora perlu nganggo laras kok iki pokoke ngono tabuhane muni Penting sing tebodur ngono nggih. Du, beduki gajah-gajahan tahu Bro. Ajar iki lho. Nah. Ya. Maka tataos. Ganti dadi bahan bulian nggon sosmed iki dina merga sing magempokan karo budaya utamane goyangane para sinden iki lagi sensitif. Neng ngendi-ngendi lagi dadi pergunjingan, neng ngendi-ngendi lagi dadi pembicaraan. Mula kowe nduk anakku dadi seniwati kudu pinter-pinter nggonmu nepakake nggon rasa rasamu sing lakoni lan rasane sing para mirsani. Ya arep kaya ngapa ujaring kandha duk kunane wayang kuwi tontonan ning uga dadi tuntunan.
Mas Entun. Gandeng wektune wis saya rupak, mongko lakone isih dawa. Ngoten, Mak. Gilir gumanti seneng-seneng dipadhukke nggon gara-gara ya Mas Entun. Ngestakaken dawuh. Nduk, apa mak nderekake ingkang sinuwun ya ngendi? Manjing sanggar pamelengan katone ngobong dupa, Nduk. Ya Mak ayo tak nderekake.